Yo. Wahid punya. Yo. Oh. Ya. Bos, ya. Oh. Ah, oh. Ah, oh. Ah, oh. Ah, oh. Yes. Ya. Ngomong. Ya. Ngomong ya. Ya.
Aman eman ati eman rasane wae tenanan akar sate namung guyonan jebule malah dadi tenanan. Man eman tenan di eman ning donya pira lawase ngeling ngombe jang burine wacine aman sopali kodrate. Ya, gombong, resah, resih, resah, gombong, resah, resih, resah, gombong, resah, resih, resah, gombong, resah, resih, ya, la, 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 os, ya, akui, ya, oh, ya, os, yes,
Ronggo Setyo Manunggal. Pulengku balagampul. Zaman berjuang
Kak. Turun Setio Manuga. Gas. Oh, lo. Iya. Wah. Hese. Iya. Yuk. Iya. Turong go Setio Manunggal. Iya. Bos. Yo. Tos. Ya. Wah. Sini bos makut, nang laras bos cuma wis, mrengku mlarek budaya, sarta kang cinandra, jadilan ambaro, yo obat hidup sun ambaro. Jadi so bila
Yo. Wah. Turangga Setya Manunggal. Wah. Yo. Yos. Ya. Sigro ing kono. Golo Turangga Setya Manunggal anggene campuh madyaning paprangan Kalamonta iki tekan babak pungkasaning carita uga kasebut gonta sing carita marang kono wadya golo kabeh gugur sak tenging madyaning palagan ananging kono gugure sang Senopati ku sejatine pinangka kanggo pralampita Kalamonta mugya ambek angkara budi candala isa lebur papan tanpa dadi gantya tuminggak kang alus ing kono risan pawakus angrakit sekar maneka warna ana kembang kanthil kenanga sak pinunggalane sekar 200 pinangka kanggo jaka ping sarana sekar godo arum lan uga pata-warnane soma kaundang apanane kayangan iku ana demejing ganyang sak pinunggalane ingkang kasebut demetro ing Gusti kang durung sampurna sawane Kalamonta ganyang dan alas patah tombor mugi kasuni sawape lan ora agawe rubito kabeh wonten jep pitang Gusti kang sampe netra kang duweni watak alus uga duweni watak kasar kula wonten ngendika Wriagum yen jati lan dolan setan menika salah kaprah setan kuwi ra kena kang dolanan malah menungso sing kadang padha kesetanan Glorisan Gunadi pinangka kanggo pralampita kinarya kanggo dalan sumusuping titahing Gusti kang kasamping netra mugi samangkana isa tinata asung malipur wonten madyaning para kang samya ampir sami ing kono kinarya Bolo Turangga Setya Manunggal kang wis gugur madyaning palagan kinarya raga sinilih salah sakwiji toyah nayuh Baskara Titi Mangsa lamun ana swara pating wiwit saka kadohan ing kono pratandha sukma kang wis kadunungan sukma ini usak tejo lanang patring cemara cangkring para wadya kala nukusup kanca pamuk Siro karone warok sakti
nebasing prajurit Singa Patih Jaganong lawan bepati ing Singa kabeh hancur lebur dening waro ana raga pecut samati meneswarane gajah angkasa eohae Singa barok dadi telukan eohae negarane wis dadi aman yo ya ayo gup osa ayo urung bocet yo manunggal kaya gopo alana sakali satu terno kolan ikan akae motore mabur cecer cabang sembrani ojo nyangkut barang wae dimen awet orang panjang hilang wah ayo wut iya itu aset ya pas ya iya tinggal ngaku masker lagi be masker lagi wah urung Setyo Manunggal was
Iya. Turangga Setya Manunggal. Iya. Person System. Judi video shooting. Iya. Profesional audio sound system. Ayo ul. Ayo. Oh. Hurra. Sahose. Nah, kuwi Nur. Kancamu ki lho Nur.
iki saya wengi Mas Linus saya wengi saya penak ora banget. kaya nang apa rame-rame kita. Oh Mbah Putri. Nang apa Tri? Apa lho? Kowe nemat. Mripatmu kena apa? Kowe ganggu sing ndi? Ganteng to? Sing ndi? Oh kae. Ganteng di karo iki ganteng di Mbah Putri, karo iki ganteng di. Wo, dadi ora mathuk karo cak pendeng ta. Kene kenalan cedak kene ayo. Kuwi lho, awas Mbah Putri, nang burimu kuwi lho, nang burimu kuwi lho awas, burimu. Wah. Iki Mbah Putri harus digawe seneng mau digawe susah. Seneng baik. Seneng ya Mbah Putri ya. Biasanya ki susah-susah dulu baru senang-senang kemudian kok ya. Wes to. Etok-etoke wong wedok, etok-etoke wong wedok. Ora Mas, dadi wong wedok Mas ora apa-apa Mas. Sing wong lanang no sing marah. Ora Mas. Uli arek lewat ul, awas. Nah. Kok saron Mas. Sarone anyar ya cak pendek. Gris. Video syutingnya ya anyar. Jadi video syuting ya. Sound system R Pro profesional audio bersama sound vokal system. Indonesia tak pendek. Juga ada Moti PW. Asul beli. Sampean sing yo. Analikane dek zaman semono asli rambut tulus prasetyo anane mongatan sangat lembono kesasat orang kate citro Tanasa aki terus noku kino mati ora ono litangkane sumunar amung diko asli ramu pamit tugas ngayayi amik sesami angganaku muji karyo pasuki sok kapan nanggonmu bali gayeng ya kuwi. Mati lampu mas. Apa tengen dedet rasane kebareng kebrung anane sing kundur mung layakmu ora liya yo asik bersama Jody Production Video Syuting Eyo was nalikane zaman semono aja jujur tangane yo asli rambut tulus prasetyo anane mongatan sangat lembono sasa ora kate citro mula aku tansah tresnaku kinawa mati ora
Iki untunge Nur Kepiye? ketemu Simbah sing geleman. Mau sing duyayake lintang dibanahi kowe tetep gelem to ya. Dadi ora milih-milih nek iki. Heeh. Ayo gede to le malah gede ki malah kepenak kaya. Nah, yo. Terus ke sak pendek. Yo. Batang dadat rasane atiku bareng keprungu kabarmu nyatane sing kondur mung layangmu ora liya kena godhong. Nggih, Turangga Satya Manunggal. Lepetan yo. Monggo dumateng Ibu Dukuh nggih. Kula nyuwun dunganipun dumateng Ibu Dukuh supados tindak mlebet wonten kalangan. Monggo. Dumateng Ibu Dukuh Tonggor, monggo pun paringi mergi. Monggo Bu Dukuh tindak mlebet. Monggo jabat asta gendosan nggih Mbah nggih. Sangkawa kude kawa wong liya dadi asana kacaku
siji-siji Mbah yo. Ayo ojo sayo rukun bebarengan ro kancane dilolan legowo kanggo mulyane negara siji loro telu papat satu papat papat diulang-ulang ake mesti enggal rampunge kolobis kontol baris kolobis kontol baris kolobis kontol baris kolobis kontol baris Ya. Hoi yang Sikro semakah perwatyo proses iya. Yang mana yo? Yang mana cak pendek? Ya. Arep bali urung, arep bali urung, Mengko. arep bali urung, Ose. bali nganti Omah ngalor pengidul. ngidul. Wah, ya das. Hosa. Wah. Ya. Hore. Pas. Ya. Ya. Boys, 12. Ya. Uri. Ya. Golek dalan balimu. Woi. Woi. Ya. Jagawa gede kresno banyu bengawan sinara cahyaning bulan lesewudian alerang gugah kenangan
hosa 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 Ya. ora arek jangan lombok tempe bosok ora entek dikapakno ya ya Oh aku ora. Yo yo yo. Oseng-oseng ora arek jangan lombok tempe bosok. Pas. Oh. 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 Yo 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 yo. Dorong ke Setia Manunggal. Tos. Yo. Kowe iki abang-abang goleki. yo kosek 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 iras irus jangan gebrus tumpeng alus rantek dinggo adus Wah. hore hora hora hore hora hora hore hora piye piye eneng opo anyar ya kuwi heeh iya dadi padha. Dadi padha. Dadi padha ngene kesusule mapake dadi ora apik kuwi. Takoke ning. Lah kok malah kek klambimu medeyal-deyal iki lho, Mbah. Wudule ketok kuwi iki. Wah. Iya benake kene tak benakne kene. Tak benakne kene. Gek dene yo. Ya dibenake kene. Liyane iki bagus-bagus kaya ora kek wudule ketok ngono kuwi. Nah. Wah, pun repot-repot Pak D. Pun repot-repot Pak D. Wah. Iki Yayah Menten kok malah maringi kopi lho. Heeh, iki ya. Wes dilanjutke.
kemarang licinku ono piye Mbah yo Mbah, Mbah. piye sikilmu kenapa Apa meneh kok Iki ribut iki ya. ae to. ngene iki tembange tindak kesik tembangnya la jebulane rusak usul aku kasane montan mangkeng ragate akeh aku dhewe sing kepake ya masuk Pak Eko Masuk. ya tindak kesik lagune piye Apa lho, Mbah? Nek nyobain latte sik dawa. Ora. Dilapi. sing dawa gari karepe kowe arep melu mangan ora Mbah kowe arep melu mangan ora Enak lho, enak. enak lho iki legi kowe arep tiru-tiru ra Nur tiru ra pikir Tidak seneng apa nano nano Oh, nano. Dilus-lus, diambung. Maem ya le. nano sik Mbah nano sikilmu piro no sikilmu piro oh sikilmu piro Sikile piro? Maem jangan dua. loro kok telu Loro. oh lah Kokean. kurang ngerti hitung iki Ini. nah yo Iki apa meneh? sila kok ke ayo wis siap nah yuk nano Nano. Kok jaluk gendong lo? Jaluk jajan. Ya jaluk jajan, jaluk dolanan ya. Jaluk Orang bahasa dolanan, dolanan. dolanan. Mobil-mobilan. Seneng banget loh. Mbah kakungnya seneng banget ketemu. Maem ya le. Kepiye? Hah? Entok. yo lagu meneh Ora entuk Mas mangan. War melu mangan. Pinter. Ancane kon jajan denen melu mangan. Ada pinter kuwi daerah politik ya wi Ya. ya Kan rene. nano mau nganti nano Oh iki. nano Maem ya le.
Asa. Wah, bos. Wah, parah. Alhamdulillah wajake Tunggu Pangestu Join Kosami pentas kalampah kanthi saya boten wonten perkawis napa-napa. Dugi kanthi Santi Joyo Wijayanti mugi kanthi rahayu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Oh ya, bos. Yuk. Komplek. Jebol sore